kita saksikan bersama penampilan dari RT 4 dengan tema Babat Giri Kedaton. Selamat menyaksikan. Di zaman bayangan Majapahit masih menguasai tanah Jawa, ketika kepercayaan lama dan baru saling bersinggungan di antara rakyat. Datanglah seorang putra di tanah Jawa yang membawa amanah dari jauh, yang diberikan segenggam tanah untuk mencari tempat yang sama. Dia adalah Joko Samudro, yang dikenal sebagai Raden Ainul Yakin, guru suci yang berdakwah dengan hikmah dan cinta untuk menyebarkan cahaya agama. Ger putraku, Rama kinten ilmu sampeyan sampun cekap kangge nerusaken perjuangan menciarkan agami Islam bangsula ing tanah Jawi lan sebaraken agami Islam wonten mrika. Nggih Rama, ananging saking pundi kula milai wiwitinipun? Niki putraku, padosi lemah kang sami kalih lemah niki wonten ing tanah Jawi bilih sampun manggihake bangun padepokan kalih masjid kangge panggenan nyiaraken agami Islam. Sendika dawuh Rama. Ditemani 4 muridnya, Raden Paku menuju di sebuah perbukitan di desa Kebomas Gresik, sebuah desa yang masyarakatnya masih menganut kepercayaan Kabitayan. Sebuah kepercayaan yang menyembah pohon besar sebagai perwujudan Sang Hyang Taya. Wonten apa Raden? Aku ngraos lemah kang sami ingkang diamanahken Rama. Wonten pundi Raden? Lemah kang sami menika? Kadosipun lemah menika wonten ing antawis wit ageng. Nek kowe aja pangan panganan iki. Tapi aku lesu, Kak. Tapi aja iku. Iku sesajen. Kowe gelem Sang Hyang Taya muring-muring. Jenenge bocah cilik lesu, kok gak oleh mangan? Sopo kowe? Wis jelas cacil iki nyolong sesajen iki Braja. Ki Braja? Sopo iku Ki Braja? Wit iku ora sembarang wit-witan. Wit iku perwujudane Sang Hyang Taya. Dhewek iki ngewehi jeneng wit iku Ki Braja. Wit ringen iki kowe kabeh wehi jeneng mbek mangan? Ono bae. Wit ringen tuwa iki luwih apik dikethok bae. Heh, meneng kon kabeh. Aja kakean cangkem. Serang! Mandeg ngapurane murid-murid kula. Aku ora bakal barno sapa bae ganggu Ki Braja. Sujiwati pun pergi meninggalkan tempat tersebut dan melaporkan kepada ayahandanya, yaitu Ki Waru, seorang tokoh Kabitayan di desa tersebut. Oh, suwono jur ajur jumeneng jagat kempitong gumilar ing angkasa raya. Sujiwati,
Anakku, Nduk, ana apa Cahayu? Niku Rama, enten segerombolan tiyang kang barno lare alit nedos sesajen kangge Ki Braja. Lan ajenge nebang Ki Braja Rama. Bathuk gebluk. Iki ora iso dimbarno kuwi. Kumpulno para warga, ayo diwehi pelajaran. Ayo ndewek rono, ayo diusir wong-wong iku. Pergilah Ki Waru bersama para warga untuk memberi pelajaran kepada Raden Paku dan santri-santrinya. Oh, dadi iku toh gerombolan iku. Minggat toh kowe kabeh saka Ki Braja. Bumi gonjang-ganjing tumekane pati. Ya! Akan tetapi Ki Waru tersungkur melawan Raden Paku setelah adu kekuatan tenaga dalam. Tuan-tuan, ojo dipateni Rama kula. Sanjaka, beto kisanak punika ing daleme lan kula tambani. Dibawalah Ki Waru ke rumahnya dan diobati oleh Raden Paku. Sementara itu, di depan rumah Ki Waru, Sanjaka mengembalikan hiasan kepala Sujiwati yang ia temukan. Nuwun sewu. Napa niki gadane sampean? Hah? Niki kan hias rambut kula. Wonten pundi sampeyan nemokaken? Niki aku nemu ten sampingi wit-witan niku. Aku Sanjaka. Nami sampean sinten? Kula Sujiwati. Di dalam rumah, Ki Waru sembuh dan meminta maaf kepada Raden Paku. Tuan, ngapunten tuan. Pun kisanak, sesami manungsa kita saling ngapura lan tulung pinulung. Dan Ki Waru mengizinkan Raden Paku untuk mendirikan padepokan dan mensyiarkan agama Islam. Ananging napa wit-witan niku ajenge ditegor? Kula mboten badhe negor wit-witan niku. Wit-witan niku kersane ngoten mawon. Matur suwun tuan. Teng mriki wonten kayu lan papan. Damel ngadegaken padepokan. Sumangga tuan damel lan warga mriki kula kengkeng rencangi tuan. Setelah diberikan izin oleh Ki Waru, Raden Paku dan para murid-muridnya mendirikan padepokan di tanah tersebut dan dibantu oleh warga. Alhamdulillah sampun dados padepokan niki. Matur suwun sanget para wargi atas bantuan panjenengan sedaya. Lir tandure Tuan, napa angsal kula tumut ajaran agami ingkang tuan siarkan? Sujiwati, pilih sampeyan pengen derek ajaran agami kula. Tumuti ucapan kula. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah. Dan sejak saat itulah padepokan tersebut diberi nama Padepokan Giri
oleh Raden Paku. Raden Paku dijuluki masyarakat setempat dengan sebutan Sunan Giri. Pengaruh Giri terus berkembang sampai menjadi kerajaan kecil yang disebut Giri Kedaton yang menguasai Gresik dan sekitarnya. Oke, beri aplaus yang meriah untuk RT 4